Oke guys, lo guys, es panas terus. Wis seminggu iki wis kaya Golkar rupane yo. Uwai deh, sing dhuwur kono wis parah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jumpa lagi di channelnya Tunggul TV. Hari ini lagi ke lahan aktivitas mumpung terangi suwi. Wis enek seminggu, enek ekor gerimis bengi 5 menit 10 menit wis bar gerimis tok. Gak sampai nelesi tanah. Sik kering rupane kayak ngene iki. Ini padahal sudah muncul tunas kedua semuanya. Ya. Tunas kedua sudah muncul dan ini dari bibit umbi mini yang sebesar telur ayam kampung, cow. Seperti inilah. Kalau ini masih terkena pelindung ini singkong karet ya di pinggir-pinggir tak kasih. Kalau yang di tengah itu sudah mulai menguning karena sudah panas sekali, cow. Seperti inilah kondisinya. Nah, dan ini sebenarnya pertumbuhan sangat bagus sekali. Sudah muncul tunas-tunas kedua seperti ini. Nah, seperti inilah. Dan itu kalau tanaman yang terakhir, cow, itu masih seperti itu masih aman. Daunnya belum mekar, itu aman. Ya, sangat aman sekali. Karena yang di sebelah ini penanaman di November akhir. Jadi pertumbuhan ini baru ya. Baru tumbuh. Sik muncul-muncul, cow. Iki sik aman iki. Sik muncul-muncul. Liyane wis padha lek sing wis tumbuh awal ya wis ngono kae, arep hancur lebur. Lek sing keri-keri aman. Halo guys, halo. Kayak Petani guys. karo Bu Tin, karo Pak Wowo, karo Pak Gareng. Pendukungnya Pak Prabowo iki. Nah, iki sik aman. Sik kuncup kabeh iki sik aman. Tebak ya nek udan sik lekas mekar. Lek sing wis terlanjur ngono kae. Ora nek udan iki ya wis harapane pangan gogor kae. Yes. Rapopo. Selamat tahun baru, coy ya. Iki jur kok kaya wong ngopo iki jane gawane kor banyu putih tok, Joh. Nyambut gawe tenan kaya gini kok gawane banyu putih. Iso ngirit. Nah. Apik malah didanger wesik kaya wong tani tenan, jambut tok. Kayane iki, Bos. Ses. Nah. Ini ki perawatane, Bos. Susah perawatane nandur porang nih. Makane kalau hargane murah ya bes ora sama kayak dijual. Ora sesuai karo tuku bibit, ora sesuai pupuke, ora sesuai nyambute. Ora sip. Carane rega murah ya wis ora sah didol. Kayak Pak Gareng nonop ning sor gampengan. Sawah. Iki cilik-cilik sing iki. Cuma iki enek tambahan biyen. Sing tua-tua iki anu paling keri-keri kuwi. Jadi campur. Malah super apik banget nek kuwi, super isi lho. Surah tak bojok.
metu enek patang kebon. Ya dadine ya padha ae karo sing diboncah. Lha iya. Kita tanaman dari umbi belah coy ini kemarin. Umbi setengah kilo dibelai. Ya, dadine ngene iki. Pertumbuhannya ya sama iki sing iki umbi bulat. Kayak sing kaya tahu bulat ora dipecah. Lah sing iki dibelah. Ya tumbuh, ya apik. Ngono lho. Ca serasa kang latir masalah kuwi. Nah, kurang bibit dibelah iki sing ndak dibelah ngene iki. Pertumbuhannya ya sama saja. Dibelah mau enggak itu sama saja. Sama-sama tumbuh ya. Asal belahnya itu benar. Kalau belahnya asal-asalan ya enggak bakal tumbuh. Harus pas di matanya itu yang di tengah itu. Kalau belah ya dibagi. Karena pertumbuhannya itu dari situ. Seperti itu ya teman-teman. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.